isegalena kowe sing tak ati-ati kebayang rekane pagi jok nang rencane janji kabeh iki perkara kowe iso nyukupi aku percaya esok sore nanti kowe sambat wae kare patungan barang ya opo pancen wis nasibku piye kudu pisahan karo sliramu jaremu arep nopo opo anane nanging nyatane tresnaku paksa balade kudune kowe ngerteni santene piye tapi mesti maring Gusti senajan atiku wis putih kaderino ning ibadah Gusti hari ini berkah akhiri ora kelon budawi senajan ora halus sing lali terus boleh kita goyang tipis-tipis awas mbak-mbaknya ya kita senggol awas joget Mbak. gelimpang ya mas boleh di belakang kita nyanyi bareng ya Masih bersama The Future Heaven. Oke. Tangan di atas dulu. Oke. dan iso nyukupi kebutuhan aku percaya esok sore nanti kowe sambat wae jaremu patungan saya Allah pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu jaremu arep nopo opo anane nanging nyatane tresnaku paksa balade kudune kowe Yuk. Angkat, angkat, angkat.